ana goji jarene wis pindah doli ora usah pindah dado to ake-ake tak tututi jare wis ning Kalisari dan Bali baji tolong lah golek kok ndi iki sampean iki golek liyane seneni karo Bunda Miati pengen ayo jarene Bapak Sumari Duh, operatornya wis joget iki lho. Sik, sik, sik. Hey. Yo, hey. Iki pancen luputku. Ninggalake sliramu yo ganti nekat tanpa aku jebul ning lokalisasi ora usah diketuni Dek wis kadung kok salamu dewe ya tak parani ana goji jarene wis pindah doli ake-ake tak tututi jare wis ning Kalisari rungokno ki guyangan pare lan dadapan asik kabeh wis tak goleki oke yo oh orane kiri molaya mapanmu ngono ngendi lah kowe iki lho ning dadapane kok ya gak kabar-kabar aku ning kene lho oh saiki Mas Sumari digoleki ning dadapan kok. Gedonku bepati-pati asik. Wis rumangsa njalari. Kepriye wae. Lara mau kabari laku tak parani ana goji jarene wis pindah doli ake-ake tak tututi jare wis ning Kalisari rungokno iki guyangan pare lan dadapan yo kabeh wis tak goleki hey oh orane kiri molaya mapan